Bismillahirrahmanirrahim. Bab imamatil abdi. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bab imamatil abdi utawi iki bab mertelakake dadi imame budak atau hamba sahaya. Wal maula lan bendoro. Wakarat lan ana sapa Aisyah iku ya umuha ngimami ing Aisyah sapa abdun budak sapa abduha budake Aisyah Zakwan rupane Zakwan. Jadi namanya Siti Aisyah mawon diimami oleh budak, enggak apa-apa. Minal mushafi saking arai pinter Al-Qur'an wa walatil bagi lan anake wong kang lacut wal arabiyan lan wong kang pegunungan Arabi utawa wong alasan wal gulami lan gulam alladzi lam yahtalim kang durung balik sapa alladzi liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam Rono dawi Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ummuhum ngimami hum ing kaum sapa aqra'uhum luweh pinter-pintere maca Al-Qur'an ne kaum utawa luweh pinter-pintere maca ne kaum di kitabillah maring kitabe Allah. Wala yumna'u lan ora den cegah sapa abdu kawula minal jamaati saking melu jamaah bi ghairi ilatin kelawan tanpa anane ilat. Jadi ini bab yang menerangkan bahwa kita ngikut napa niku bahkan terhadap niki waladil bagi anak itu kang nglakoni lacut perkara sing elek niku mawon kita makmum enggak apa-apa. Bahkan kalau jenengan nanti cek di kitabipun Mbah Maimun nih kok saya pernah baca itu yang berjudul Al-Ulama Ul-Mujaddidun itu ada bab tersendiri yang menjelaskan tentang kok kita makmum kali wong sing fasik niku mboten napa-napa ya. Istilah fasiknya niku selain anu lho niki sing kalau menurut pendapatipun Sofyan niku yang tidak melakukan minum khamr. Nanti keterangannya kita baca dulu. Wa bilaihi hadatsana Ibrahim bin Muntir. Wa bihi ilaihi hadatsana Ibrahim bin Muntir qala ucap sapa Ibrahim bin Muntir. Qala ucap sapa Ibrahim bin Muntir hadatsana ceritani nek kita sapa Anasun Anas. Sapa Anas bin Iyadin Anas bin Iyad an Ubaidillah saking Ubaidillah an Nafi'in saking Nafi' an Ibnu Umar saking Ibnu Umar. Kala ngendikan sapa Ibnu Umar lama qadima semangsane tumeka sapa al muhajiruna pira-pira wong muhajirin al awaluna kang kawitan kabeh al usbata ing desa usbah maidu buku bae maudiun panisijine panggonan bi kubain kang ana daerah Kuba qabla maktami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem sadurunge rawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ono iku ya ummuhum ngimami hum ing muhajirun sapa Salimun Salim Maula Abi Hudzaifah budak pemerdekane Abi Hudzaifah. Maula berarti sing dhuwur mau ya diarteni wal maula lan budak ngono. Maula Abi Hudzaifah lan budak pemerdekane Abi Hudzaifah. Wa kana lan ono sapa Salim iku aksarohum luwe akeh-akeh sahabat apane Qur'anan ing dalem ngerti utawa maca Al-Qur'an. Iku aksarum luwe akeh-akeh sahabat apane Qur'anan. Terus di keterangan lagi ada Sofyan ngendikane berkaitan dengan sholat di belakangnya orang yang mau ora usah ningali wongi ngoten lho, kecuali jenengan ngerti nek wongi niku jelas ahli maksiat sing muklinin.
niku khalfakul libirin wa fajirin sholli khalfakul libirin wa fajirin, kecuali tadi apa yang meminum khamr terus apa nampak nih lek dhewe iki memang fasekannya angas itu loh. Jadi nyata-nyata lek wani dumateng agami, dumateng kefasekan itu dhewe nglakoni maksiat terang-terangan. Au akin ni walidayhi utawa wong sing wani marang wong tuane. Saniki kuwatah dan para habaib-habaib ngendikan adanya banyak bencana itu bukan karena maksiat-maksiat yang berkaitan dengan zina dan lain sebagainya. Tapi apa? Wong sekarang itu di akhir zaman berani terhadap orang tua, itu yang paling nyebab nih Gusti Allah nguncang ning ares terus banyak menimbulkan bencana itu apa? Wani sama orang tua. Kalau termasuk saling termasuk sering donga niku nggih ngoten. Ya Allah, muga-muga enggal dipun paringi termasuk niku kesadaran tiang-tiang ingkang niku tasih wani kalih tiang sepuhe. Iki lalu jenengan baca nanti itu terusannya nih kalau doa dengan menika termasuk ada nih daripada sing teng niku kayak terus dalail tapi sing luwih lengkap di situ ada daurul a'la, ada jausan jausan kabid dan lain sebagainya. Di belakang itu ada doa, termasuk doa yang niku doa-doa yang termasuk awake dhewe dilindungi dari apa terus duwe termasuk napa putra-putra sing maring nyepeni awake dhewe niku nyepeni napa sing nyepeni nomari sepuh barang niku termasuk nyuwun donga perlindungan niku. Kumpulan daripada kumpulan ini pun dari berbagai macam hizib nih kan. Ada di belakang doa nih. Kalau nanti mireng nih dibacakan doa itu nih. Syekh Mustafa Masud Hakoni itu pernah beliau membacakan itu. Jadi ini wau sholat di belakangnya ini Mbah Maimun ada di bab-babnya di awal sebelum tentang masalah zakat dan lain sebagainya kan. Terus ada sekarang itu di apa jenenge alhamdulillah dikonversikan kepada berkaitan dengan emas dan lain sebagainya itu loh. Yang itu babnya Mbah Maimun itu ada menuliskan tentang orang itu umpamanya sholat di belakang orang yang fasik. Termasuk kita dilarang sholat di belakang orang yang ahli bid'ah dulu enggak, maksudnya di sini bid'ah niki ya sing awake dhewe sing ora anu wonten bid'ah dolalah. Sholat ngadep mubeng enek niku di daerah dulu dakwah Pak D saya itu yang namanya Kiai Haji Abdurrahim Siddiq Al-Mafurna di daerah Blitar niku antek merangi paham sholat imamnya di tengah. Jadi imamnya sholat, jadi makmumnya sholat ya sholat seperti biasa itu, tapi di imamnya di tengah harus diadepi. Kadang saya Masya Allah, aku benar-benar makanya ini daerah Blitar Selatan, Masya Allah banyak. Blitar Selatan itu didirikan oleh beliau itu, karena beliau pondok pesantren Tarbiyatul Mubalighin itu saya mengerti, mendidik orang-orang mubalig dikirim ke daerah Blitar Selatan. Ya Allah ya Karim, sholat yang kadang ini baru cerita kayak lingkaran kayak saya masih kecil diceritain itu. Ya, jadi bid'ah nih jelas terus gawe cara-cara sing apa jenenge
yo anyar lah menurut awak dhewe sing sesuai dengan tidak sesuai dengan apa yang dituntutkan baginda Nabi mau laisa lahu minna fa huwa raddun itu. Terus abdin abikin atau namanya orang budak yang lari dari tuannya. Iki awake dhewe makmum ora entuk niku serasa makmum baru ngomong niku mau. Orang yang jelas-jelas minum khamre atau jelas-jelas fasiknya atau orang yang berani kepada orang tuanya. Dilihat mawon imame awake dhewe karo wong tuane. Cek dicek saiki ada wani karo wong tuane wis coret rasa dadi. Iki sing niki penting lho niku. Minum khamr terang-terangan fasik, wani wong tuane, sohibu bid'ah atau budak yang lari dari tuannya ini awake dhewe kertas wis ora sama apa. Ilah gitu pengecualian. Kalau yang lainnya cek nglakoni apa dhewe kanu Pak ahli buat bagian tukang zino cek ngadu cek dikene cek masalah ini wawalatil bagi anake wong tukang zino cek ora apa-apa. Jadi keterangan di kitab napa niku ulama mujaddidun karya Mbah Ibu ini juga nyebut di wonten niku. Jadi kadang kita bisa melihat contoh-contoh. Saya sering diceritain juga namanya Mbah Yai Sahal niku makmum di masjid biasa ngoten niku sering ya. Tidak di masjid yang kanu nggih. Beliau makmum di belakang gitu. Nanti kalau diketahui orang langsung pada rampungan Jumatan itu langsung pergi beliau. Yo makmum desa itu. Jadi aku sing ahli fikih ya ngono to nggih. Ahli fikih ngoten paham ngoten niku. Jadi wa bilaihi hadatsana Muhammad bin Bashar qala hadatsana Yahya qala hadatsana Syu'bah qala hadatsani Abu Tayyah ada saking Anas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dari saking Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ketika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam isma'u ngrungokno sira kabeh wa atiulan taat sira kabeh wa distumira lan lamun dadekake kepala utawa pimpinan sapa habasiyun wong habasyi kaanda rasahu kaya ing to sak temene sirai habasyi kuzabi batun kaya anggur kang kering. Ini berkaitan juga dengan apa, kalau ada seseorang dijadikan pemimpin barang ini, terus ternyata orangnya itu hanya orang Habasyi, orang Buddha, ataupun orang yang istilahnya lemah, awak itu kudu taat dan mau mendengarkan. Mau mendengarkan. Kerana napa niku wis nggih nika lho. Ya, napa? Kalau kita melihat nanti jenengan juga bisa dibaca di tentang Ihya Ulumuddin. Bagaimana awak dhewe tentang taat terhadap amir niku luar biasa. Milakno sampai ulama-ulama kiai-kiai sing sepuh enek sing larang awak dhewe demonstrasi. Barang itu bukan karena apa? Karena apa? Termasuk itu kaya orang nyukuri bareng nikmate Gusti Allah. Bahkan terhadap sing pemimpin sing rada dolim pun awake dhewe niku mboten kepareng terus ngoten niku. Amar ma'rufe niku nggih, amar ma'rufe itu harus betul-betul dengan melalui etape yang sangat lembut. Mulane napa niku Firaun niku lho sing kuwarase ngono sing bahayane ngono Nabi Musa malah kon dakwai dengan layin dan dengan lembut orang itu malah makanya dalam Ihya niku juga disebutkan dalam bab amar ma'ruf nahi munkar babul hisbah niku enek tingkatan-tingkatane carane awake dhewe beramar ma'ruf nahi munkar. Yes. Mulane lek awake dhewe ciri-ciri termasuk niku wani dengan selalu dengan pemimpin niku boten kepareng tidak sesuai dengan
apa yang diajarkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para nabi dakwah ya ngono kuwi. Dengan karena orang yang kados sing bahaya kaya Firaun mau nek didhawuhi dengan keras malah nomor iku iso-iso malah niku mau ditumpas habis. Amar ma'rufnya malah orang wujud. Begitu juga ada orang-orang seperti pemimpin-pemimpin. Orang iso malah adune malah orang menarik simpati. Makanya bahasa-bahasa ulama dulu marilah kita mewujudkan suatu amaliyah yang membuat para penonton itu tertarik. Jadi orang yang melihat itu tertarik, dengan tertarik itulah mereka akan muncul kesadaran. Yang terbaru ini adalah muncul ini ya, pertaubatan masuk Islamnya Hercules. Hercules bisa masuk melalui dengan terus akhirnya orang-orang NU kita ya sowan sampai kepada Habib Lutfi. Ya tadi kenapa? Karena yaitu kita itu sebagai objek juga, selain sebagai subjek, sebagai objek. Objek dilihat oleh yang lain, ya, dilihat oleh kaum yang lain. Gitu, wong Islam sing piye gitu. Sing menunjukkan kekerasan atau kelembutan. Ya. Kurang meskipun yang dijadikan itu adalah orang Habasyi, sing tadi sing imami niki wonge misalipun hanya seorang budak, kita tetap manut. Siti Aisyah ingkang Sayyidah Aisyah mawon ingkang garwane Kanjeng Nabi makmum kali budake orang duwe gengsi ya. Kowe budak wis ora aku kegah aku dadi makmummu. Dia ora kok niku ummahatil mukminin. Ibune wong-wong mukmin keteladanan sing dadi teladan wong utama-utamane donya wae ngono kuwi lho. Makmum karo budak wae ora apa-apa. Awake dhewe sing ora dadi apa-apa ne. Wis ngene ora gelem karo makmum wong iki. Babu idza lam yutibal imam wa tababar khalfa. Utawi babu idza lam yutibba. Utawi bab martelake arkanane orang sempurna sapa limangu imam. Wa tabala nyempurnakake sapa man wong khalfa kang ana ing burine imam. Wa bilai hadatsana Fadil bin Sal qala hadatsana Hasan bin Musal Asyab qala ucap sapa Hasan bin Musal Asyab hadatsana wajritani kita sapa Abdurrahman bin Abdillah bin Dinar Zaid bin Aslam saking Zaid bin Aslam ada Atta bin Yasar saking Atta bin Yasar ada Abi Hurairah saking Abi Hurairah ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat abdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalluna salata sapa sira kabeh yusalluna salat sapa yusalluna padha salat yusalluna padha salat lakum krana sira kabeh faida sabu moko arikanane bener sapa aibah walakum moko tetep kedue sira kabeh walahum lan falakum moko itu tetep ganjaran kedue sira kabeh walahum lan kedue aibah wa idah taulan lamun salah sapa aibah falakum moko iku tetep manfaat ing atase sira kabeh walaihim lan melarati ing atase aibah. Jadi imam ini sing tanggung, Mirano. Kemarin saya sampaikan di sebelumnya di bab al-imam niko wal qudwah niko dan makmum niko disebutkan napa imam itu bebannya gede seperti dengan Amir, seperti Amir. Mirano dheweke niki ketika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salat sira kabeh arupa ini bareng karo imam. Umpamane imam niku bener, moko entuk ganjaran kabeh. Makmume ya entuk ganjaran, apa jenenge? Imame ya entuk ganjaran.
Tapi nek imame kok salah kok wa in ahtau salah sama imam sing makmume tetep entuk manfaat entuk ganjaran sing imame entuk dosa. Ngono-ngono. Mulane imame kono-kono pokoke makmume paling wong top ya. Aku rasa pokoke ning dindi kene duwe ganjaran dong kowe. Sok-sokan lek imam lek salah sing blayang cek ngono malah kula pernah aturaken. Mbak Bube cek sing konsentrasi, imame konsentrasi, ora konsentrasi, Mbak Bube konsentrasi tampa Gusti Allah. Imame sing khusyuk, Mbak Bube blayang kabeh, tampa kabeh. Loro-lorone ora khusyuk kabeh. Ya tetep ditampa Gusti Allah. Tapi nek sing niki salah lho berkaitan gini wong ketika lek enek anu niku manfaate. Mulane beban imam niku berat anu nipun. Napa bebane. Melakno sampai lek delok-delok tentang berkaitan dengan menjadi orang di pemerintahan itu abot sebagai seperti ibaratkan sebagai mana imam bilakno ketika di Kanjeng Nabi ini kok satu harinya seorang sultan yang adil itu lebih baik daripada 60 atau 70 ya ungkap-ungkap saya lupa sedikit ya. Saya lupa itu 60 atau 70 tahun. Okay. Orang ibadah itu seperti 60-70 tahun orang yang melakukan kebaikan itu nanti dicek kita cek. Okay. Orang yang adil seorang pemimpin itu dia seharinya itu kalau paman dia berlaku adil tadi ya karena apa abote tenan tadi pemimpin itu. Babu imamatil maftuni utawi kubab nertelakne oleh dadi imam wong kang kena utawa wong kang den fitnah wa mutati lan wong kang lakoni bid'ah wa qala lan ngucap sapa Hasan sholli salat sira kabeh wa alaihi lan iku tetep melarati ing atase mutati bid'atuhu wa alaihi lan iku tetep melarati ing atase mubtadi bid'atuhu utawi bid'ah mutati. Jadi nek pomare enek sing iki malah ada pendapat bisa liput niku ngoten niku. Iki salate beda wis awake dhewe rasa karo penting nek kadung wanut ning imam niku ya entuk ganjarane makmum kuwi mau. Ngoten lho. Itu ganjarane makmum. Kala ucap sapa Abu Abdillah kala lan ucap lada bari kita sapa Muhammad Yusuf Hadatsana Al-Auza'i. Kala ucap sapa Auza'i hadatsana cerita kita sapa Zuhri Al-Humayd bin Abdurrahman saking Humayd bin Abdurrahman Al-Ubaidillah bin Ati bin Khiyar saking Ubaid bin Ati bin Khiyar. Adam sa'atan bende Ubaidillah iku takona pancing sapa Abdillah Ubaidillah ala Utsman bin Affan ing atase Utsman bin Affan. Radhiyallahu anhu sapa Allah Gusti Allah anu saking Utsman bin Affan wa wakale utawi Utsman bin Affan iku maksudun wong kang dikepung kufar. Faqala moko ngucap sapa Ubaidillah indaka sak temene panjenengan iku Imam Muhammadin imam kang abah wa nazalana tumurun bika kelawan panjenengan apa perkara taruh kang ing sira wasul yusalli lanjut nanti sapa kita wa yusalli lan salat lan mari kita sapa imam fitnah. Ada seseorang yang namanya Ubaidillah bin Ati, dia masuk ke dalam tempatnya Utsman bin Affan. Pada saat itu Utsman bin Affan sedang dikepung oleh orang-orang kafir, orang-orang yang tadi orang yang mengepungnya. Maka ia berkata, sesungguhnya engkau adalah imamnya yang sah atau imam yang benar. Tapi sekarang ini kita lihat adalah suatu keadaan di mana yang menjadi imam itu adalah imam fitnah. Itu disampaikan oleh Ubaidillah. Wa taharrajulan ngrasa dosa kita. Dan kami ini ngrasa dosa kok sing imame kok ora sing pas ya tadi. Faqala moko ngendikan sapa Utsman bin Affan
as-sholatu tawi sholat iku asadu luwih bagus ba ya manudas ba asadu ba iku luwih bagus-baguse perkara ya manukan nglakoni sapa dasu menungso wa idza asada mongko arikanane gawe bagus sapa dasu menungso fa asin mongko gawe bagus sira mau satane das wis to salat iku luwih apik-apike sing dilakoni menungso. Pokoknya kepada menungso gelem nglakoni salat ngono-ngono kuwi wis yo melu-melu yo kabeh. Wong masyarakat padha salat ngono kuwi walaupun imam yo ngono kuwi yo wis to salat rasa. Wa idza asa'u lan arkanane asa'u padha gawe ala sapa das fastatib mongko ngedono sira isa atau oleh gawe ala sapa das. Tapi kalau wong-wonge wis ora gelem nglakoni salat kok gaweane elek kuwi kedono. Tapi kok sik gelem mau nglakoni salat itu termasuk dianggap masyarakat yang bagus walaupun salatnya kaya apa ora apa cedak-ceduk misale kuwi kok sik gelem kuwi salat. Mulane Gus Bahak kan sering dawuh iki kata wis to walaupun kita wis harus bahagia delok putra padha ngelok wong kok gelem sing salat, gelem sujud ngono kuwi. Sing penting gelem sujud kuwi wis penting. Mungkin di dalam bab sujud ada niku. Memang ciri-cirine sing penghuni surga iki gelem sujud. Ya penting lho, tenan lho. Wong saiki kon gelem sujud ngono kuwi. Wis sampe ora rasa ngremehne iki sujude kok kaya ngene. Sujude kok bentuke ya ngene, glembreh. Terus apa jenenge sikile ya ngene, tumpuane wis ora usah dipikir ngono. Wong diweyar Gusti Allah gelem langkahne kakine ning masjid niki wis hidayah Gusti Allah. Mereka didatangkan oleh Allah. Mulane kiai kula riyen nek dawuh niku cerita Mbah Yasin Saleh niku. Nek kaca-kaca-kacane ben gelem ning masjid lho. Wis to Kang sampai gurdeng sambine masjid wis padha karo ning masjid. Dijaki sasan nglewati masjid wis meh padha karo awake dhewe ngono. Menarik bahasane ngono kuwi. Nah, nanti beliau ajak teman-temannya sing ora gelem salat di napa karambolan, dijak karambolan. Kalau supaya jadwal salat sik yo iki tak adzan sik yo sampean nek kono wae apa aku tak adzan terus anu salat. Padahal terus adzan setelah adzan kan suwi melu. Sing anake tiang-tiang daerah-daerah niku sing baune ora anu terus bar saiki jaman karo tak adzan sik. Suwi-suwi terus akhirnya melu salat terus akhirnya dadi kebiasaan. Dadi ngoten niku. Wong kabeh awake dhewe dakwah sing secara lembut pelan-pelan wonten mawon sik itu hidayah itu belum tentu dapat diberikan apa benar dengan kekerasan. Malah nggih niku wau. Wa qala ngucap sapa Zubaidi. Kala ngucap sapa Azuri ladaro ora digali sapa ora dikatakan sapa kita. Ayu salat yen to salat sapa wong. Kal-kal muqaddisi ing dalem burine wong kang muqaddas wadu. Wong lanang kang dirupani wadon iki kan wadu to, nggih to. Illa bidoruratin kejaba saking darurat labuta kang tan ora kena ora bidha saking darurat. Sing jelas aja salat ning burine wadu. Ya ditelok to iki. Nek ngerti tapi nek ora ngepasi cik urung ngerti yo. Jenenge ora masalah jenenge ora ngerti. Nek wis ngerti kayak wadu to yo ora usah. Nggih. Nggih. Wa bidai hadasana Muhammad bin Abad wallahu a'lam.